Nuwun Sutresno Budoyo ngaturi pambagyo wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wontening wekdal menika sampun sumadyo malih kepareng badhe ngaturaken sambeting lampahan Keris Kyai Rangkung pirangan 13. Cariyos menika dipun pendhet saking buku waosan Setitik Air Tuba seratanipun sedherek Teguh Pragulopati. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Ayo tanding ngono aku Satiko. Lena kowe mesti mati kowe Pawoko. Ya op. Ya op. Mati kowe. Ya op. Ayo. Pawoko. Ono. Sak budimu mesti tak sembadani. Kowe karo aku padha-padha prajurit. Sopo sing mati oning papan kene. Sing menang ya kuwi sing ngukup Maruti. Padha karo. Perkara Maruti bakal tak toi nyawaku. Oh, ngono. Ngono karepku. Bagus kowe. Head up and ya. Rebutan bocah wadon ora bakal kelakon, ora bakal kelakon. Ojo ndo mati. Aku wong tuane Maruti. Kok dadi kowe ngandhakake menawa Maruti wis ora suci meneh? Wis ilang sucine kuwi, sapa sing wani ngrusak Maruti? Maruti kuwi anakku kualon. Aku dhewe kang ngrusak kawanitane Maruti. Ora waras kuwi. Maruti kuwi anakmu. Yen ngono, Maruti tawang-tawang tangis kae. Perkarane dudu karo Pawoko. Ning perkarane karo kowe, Ganjur. Melungsuh panjenengane iblis.
sakarepmu anggone padha ngaran tumraping ganjur kala sekti ora ana antarané anak lan wong tuwa, anane mung lanang lan wadon. Aku lanang, Maruti wadon. Oh yang ngono pancen kowe wis dudu menungso. Kowe wis dudu menungso meneh. Blegermu menungso. Ning sifatmu koyo dene kewan, sikil papat sing pantes urip ning kelaran. Satemene ora ming ganjur kala sekti. Kabeh menungso padha kadurungan watak kok sing tak ucapake. Mung ana sing ngakoni lan ora ngakoni. Ning bab perkara iki ganjur. Perkara Maruti sing wis kok ilangi kasucen. Aku ora nrimake. Mergo aku sambung terus sewentara marang Maruti. Oh ngono. Aku ora trimo. Mergo Maruti kuwi katresnan. Saiki Maruti wis tok rusak. Kowe kudu tanggung jawab karo tumindakku kowe ganjur. Wong lur, ana tumrap kowe tak anggap bayi wingi sore. Yen pancen kowe butuh ngarah Maruti, kowe kudu bisa nglangkahi bang. Oh mati kowe. Aku pecat kamu. Tak tamani aji kelabang ireng kesuwen aku nyingkir ke bocah iki. Oh.
Percaya Darpa, nek kowe kuwi pancen adikku sing tansah setya bekti marang aku. Nggih, ning kalodhangan iki kowe tak undang ora perkara olehmu nyambut gawe. Olehmu
ngayayai uripku ana ing desa tinggalan kene. Ning kowe iki arep tak jaluki penemu. Arep tak jaluki iguh supaya ngilangi atiku sing sedih. Nek kaya kula kok dijaluki iguh. Ngerti kula niku sak napa? Sepinten? Kula niku ngungun bingung kalih sampean niku lho ki. Kok ngungun? Eh? Bola bali sampean kaya mek ngalamun wae. Niku jane enten apa? Iki lho. Sik nggon penemumu sing kurang tuwa, kurang temu wong nggon kene iki apa? Kowe ora iso ngrasake urip, kowe ora iso ngrasake kahanan, lan kowe ora nggatekake marang apa sing kedadian. Ngroko ora diwasa-diwasa pit atimu. Panjenengan kula wis cukup ngene wae apa-apa kok jan. Oh. Goblokmu wis ora. Alah dene kowe meh lu aku nek jur apa-apa meh jur pasrah. Wasa apa enenge urip cukup. Lah kula bedane menungso karo kewan kok. Eh? Kula arep ngene-ngene ya dilekke, arep ngene-ngene dilekke. Jenenge sampeyan ora mruntes kekarepan kula to. Arep ngene ora usah ngene, ngopo to isamu ya mek ngono wae. Ha undak-undakane ora ono. Wah ayo wis. Ya wis mbok sithik wis. Eh aku pancen ya kudu ngrasake kowe iki pancen ya bunek. Kula dhewe ngrasake awak kula wae bingung kok. Ya. Ora. Nek kowe takon apa sebabe aku kok akeh lha ku ngalamu. Ngelangut. Napa ndek kekarepan mleno? Apa sing tekarepe kekarepan apa? Mbok menawa anu sing ping pindho ngoten niku lho. Tapi ngono apa? Nggih. Dengkulmu. Aku ku wis cukup seneng momong anak sing saiki wis bisa keturutan sing dadi sediane dadi prajurit ana ing Pajang. Atiku ki wis seneng po. Wis seneng. Lah kok ngalamun ter? Nah, sing marake aku sedih, sing marake ngalamun iki lho. Pamilihe pendampinging urip si pawoko jejering percurit ana ing Pajang. Iki aku sing marake bingung lan sedih. Lah wong sak nglakoni kono kok tetak sedih ki ngopo? Mboten sak sedih. Nek pancen niku wis dadi kekarepane, ya wis. Sampeyan ora perlu ngalang-alang, ora perlu nduwa ngono wae. Mending ngayal ta aku. Wis. Ning aku ki jejer wong tuwa apa? Aku jejer wong tuwa sing kudu iso merenahke lan dunungke marang anak. Nek pancen ora bener tenan, ora bakal mentolo wong tuwa, ha? Kok njur dijarke wae, dinengke wae sak karepe. Lelakon kok ngono kuwi, pamilihe pawoko kuwi wis dipilih dhewe, wis dipikir dhewe. Sesuk wis apa wis mikir masa depane ngono kae lho. Ya wis. Iki saiki tak iki nek ora tak jlentrehke sing njlimet kowe ora dongdong. Ya piye. Nek sing jeneng Maruti ya apa ya? Kuwi aku ki sarujak sarujuk wae bocahe apik. Sik to dilit sarujak sarujuk. Ah ya kuwi nggon sarujak kuwi lho. Dewi Lingga Salin Suwara. Aku ki sarujuk po. Bocahe ya ayu. Lembah mana? Ning sing gerang kuwi lho aku sing ora sarujuk. Wong tuane. Wong tuane Maruti. Lah ya sik ganjur kalau setik kuwi. Apa kuwi menungso pernah kuwi? Nggih kaki menungso e. Liya, ning uripe apa genah? Wis kuwi lelethaking jagat tak kandhan. Wah, mbok yo sampean ki lek anu ku ora banget-banget ngono ku. Wis, ha iki tenan kok. Aku ki nek muni apa anane kok. Lah nek jagate jembare kok ngene dilethaki cah sitok kae ya ora iso. Iki pancen juga rembukan mesti dilewelan kuwi lho. Lelethek banget-banget ki masa. Sengit yo sengit ngono lho. Ki
ning pok ing rembug ngono kuwi, Pak. Sampeyan ra sarujuk. Ora sarujuk karo sing tuwa. Nek pilihane pawoko dhewe pancen niku, wis kudu rabi karo kuwi, urip bebarengan karo kuwi. Nek sampeyan mangke mambengi duwa karepe pawoko. Engko nek nganti bocahe gantung ning kepriye wae kanthi cara apa wae bakal tak lakoni sing baku aku bakal ngandani pawoko meper pawoko yen bisa aja nganti kakon pawoko urip bebarengan karo si Maruti. Nggih, sampeyan iki pancen ya jejere sing sepuh wong tuane. Polahe kaya ngopo si pawoko panjenengan jenengan tetep kudu mernahke. Nah, ngono kuwi lho. Nek ya aja to banget-banget sampean niku, Le. Eh, mula kowe tak undang ki iki nganggo cara kepiye supaya pawoko ki luluh atine njur gugu wong tuwa nyabarke le sesambungan karo Maruti. Iki aku ki tak jaluk iguhmu penemumu. Anu wae. Jak jajan sikik wae piye? Iye, pawoko lu jajak ke sike, engko kok diomongi sing okah-okah ngoten lho ki. Mo kadi jiwaning ki wis jiwa perjurit. Kok meng enggreh jak jajan. Lah mbok menawa gelem ana pancen ngoten niku enggak ada pripun carane. Ora ana gunane aku ngundang kowe tak jalu iku kok meng jare pol-pole meng arep mangan jajan. Lah yo ngetene mek. Apa wis. Saniki sampean pripun arep mernahke arep ngandhani sapa pawoko. Nek bocahe saniki yo ora ana. Ning iki pamit. Pamit ten pundi? Ambuh lunga menyang ngendi? Wong iki entuk kalonggaran ora nampa kewajiban ning pajang. Oh. Cara anune prei ngoten to? Heeh, wis sakarmu le ngarani ning ki pas lagi pinuju ora nampa jejibahan. Iki dadi nang omah kok pamit menyang ndi aku ya ora ngerti. Mbok menawa ten Tegal napa ten pundi? Wah, wis. Bapak. Barang wis dadi perjurit wae. Lho, pawoko. Pawoko. Lho. Iki Niki kok dadi awakmu tatu kaya ngene iki. Kowe kene ngopo, Jen? Kowe kene ngopo, Pawoko? Heh, kene napa baguse? Aku ora kuat tenan. Iki apa mbok golek iki apa-apa? Aku dijeplokke jong manding. Wes sak karepmu sing baku tinggo nyudolarane iki lho. Tatune kaya ngene iki. Wes, ayo digotong mlebu, digoleke tampo. Wes kena ngopo tongger, wes werna-werna wae kowe. Awak ini agak apes. Aku ini janjane ya sarep tak ilang ke tenan. Ini gak usah bayang-bayangan karo kowe. Walah, semi-semi. Kamu gak kowe ini tenan. Aku ini senteragatku tak oke tenan. Adol, cempe loro sambok ini wis tak ngguragat kowe. Golek wong tua supaya ini kowe bisa seneng karo aku. Ning malah gedadak ana lelakon kata menggungan ana sripah ndara menggung Arya Panindhes sedo sing kamangka sing ragati aku kae modar aku semira gelem ndara menggung sing weweh pitutur karo aku sing ngenehi pengertian karo aku kepinteran malah sedo menggung wedok kemono mati menak aku malah ra apa-apa kan timbang sing lanang mbok sing wedok sikil. Semih, semih.
Kowe iki malah nyelot-nyelot ngetok-ngetoki lelakonku kaya ngene iki. Sesuk sing tak dol poman apa-apa meneh. Apa kowe ora krasa, Tommy? Aku wis patang bengi, patang dina ora memangan iki, Ming. Mikirke seliramu. Malah kaya ketok-ketokan semi. Aduh. Ya. Aduh dewa welas sono. Mas Roro semi sing tak tresnani, mbak ya aja ambah Kartininan kowe semi. Semi. Kowe ora ngira bareng dandan kaya ngono kuwi. Kaya Welmina aku. Iki wong ki wis kentir tenan iki, San. Wong kanan durung tentrem, durung semeleh, isih do menggalihke sedane iki menggung klongkang klongkong pamer ring bendina menyang latihan. Kowe to le. Kowe iki kowe teko to le. Wong aku ki tetenguk nang kene kok tak lus-lus dinengke wae kok ora rumangsa. Anggepmu ki aku ki kowe mau tak kira semi. Anggep sepi to. Semi. Semi apa sepi sih? Semi. Sepi nggo apa Mbak Yune? Wis potongane rapi emoh aku nek sepi. Ayo semi. Gagas karo kanan. Isa milah-milahke wektu, milah-milahke kahanan ngono lho. Isa-isane nglakoni kahanan gek kok ngene kok ya kober-kobore ngrembug. Katresnan, gandrung klongkang-klongkong. Adus bengak-bengok, mangan bengak-bengok. Ya ora. Ngobor jaran klongkong klengkeng klongkong kaya kowe nganu kok le. Durung ketanggor ketaman asmara kok kowe. Ayo wis tau ketaman asmara. Rasane kaya wah tenan le. Loro ning ati. Nyut ngono. Kaya udan arep pecah kene ora le pecah. Nyut. Ditangisi dilos-los bareng pecah nangis iki. Udan arep pecah rasane. Nggih mboten niku. Wong seneng ya nangis, wong susah ya. Wong susah wong nangis ki ya ngloro wuyung, loro asmara ki ndek loro udan kuwi ngono. Aku ki wis kulino di tolak wong dadi. Nah, nek kowe kulino diseneni barange ndablek. Aku ndablek. Apa wong wedok wae kok direwangi ngantek nglalekke apa wae. Oh iya. Kok kae luwih becik lara untu.
tumbangane ngrasake wong wedok kono kae. Lah ya lara untu karo lara wong wedok ya padha ijek kuwi. Ha iya. Nek wong kedanan ki jan kaya wong lara untu, piye-piye ora penak. Ha iya. Turu miring ya ora penak, mlumah ora penak, mangan ra enak, nyambut gawe wegah ya to. Nek krungu swara sing rada ora kepenak njuk ngoso. Ha iya. Karo ning mbok ya kowe iki ya senajan piye wae wong ya wis umure cukup ya ta. Bisa mikir. Nganti kaya cah nom-nom sing agek kemencur kae ya apa-apa ming nangis. Apa-apa ming bingung. Anu piring-piring kare agak dadi singkire para anu para apa ki abdi-abdi katamunggungan dadi kabeh ki ya gek toto-toto kae mbungi aku terus nang kene. Ngene ya Le. Iye. Gandeng aku ki tenanan leh Gusti Tresna karo Semi. Kowe kamangka sing tak jaluki tulung. Upamane Semi iki kudu iso kelakon karo aku piye carane ngene lho. Dadi kowe iki sesuk nek pitung dinane iki bar 40 ndara menggung, engko aku tak tenan, tak mikir meneh bab-bab tresnanku karo Semi. Dadi yo piye? Apa wae atok tempo. Atok lakoni. Tak lakoni. Ha ning wong iki bola-bali kowe iki tak kandhani ketoke ikhlas sing jebolane ra ikhlas. Ikhlas kok. Ning nganggo syarat tak aku ning gone kyaine. Heeh. Kowe ketoke iki ngulungke ning batinmu iki kaya ra ikhlas. Kowe kok kaya awal. Dadi niki sial ngono lho. Lah pisan jiki iki kowe iki kudu sing lila legawa ngono. Yo ikhlas ikhlas. Ha. Kudu disarati meneh sepisan. Ping pindho ki kowe kudu ngerti kesenengane si Semi. Disarati meneh. Wong wedok ki senenge apa to? Nyandang sing apik. Penganggon sing apik ya to. Rene, rene. Dadi aku ora gak duit neh, Le. Piye? Ora gak duit meneh. Ya tekno kepiye? Iki ngene wae, Bobong. Manu ora dirapi. Layatan iki ora layatan. Duit layatan wingi. Tak sikile-sikile. Aku malah ora konangan kok malah seneni. Aku tak nyebrak-nyebrak ngene. Ayo kuwi kudu nganggo. Oh, ya ning ning aku sesuk kelakon kuwi to. Heeh, nganggo beyamu dhewe. Ragat meneh, Le. Ragat meneh. Oh, ya ya ning ning aku kelakon ya, Le. Wis to. Ya ya nek ngono. Sing baku ngene. Kowe iso nyerateni Semi, ya to ngerti kesenengane Semi ki apa. Nek mangan ki panganan apa sing disenengi, nek nyandang-nyandang sing kepiye. Wah, anggere tok ujo tok tukoke, kowe suwe-suwe tresna karo kowe. Oh. Nek Semi ki panganan ming basa wulu wetu kata menggungan kene sing disenengi lho. Bolon trek garut barangku seneng kae. Ah, mulakno kuwi kowe kudu goleke. Sopo ta yo negar jaran kae? Yes. Oh, meme mangke klok kula jencange niki teng wit serut niki. Kula mangke. Mpun kula. Anggere nang mendhaku. Memadak. Mriko ling anu. Iki aja dikencang nang kene. Sing sisih kene wae iki ben Eyop pesake karo. Oh, nggih. Wis, kono cerak. Ayo nek tak jeblak aja di sebelah. Dul mlayu kok. Nggih. Ming kula surung kok meneh. Jaran kok mau dipupuk sirahe wae terus-terus. Lek iki aku tak titip jaran tulung dijagake. Aja nganti iki mengko kena apa-apa nek nganti telak kowe wong loro sing mengko bakal tak. Lah panjenengan badhe Mas Panunggal badhe wonten pundi menika? Aku tak ketemu karo Suweni. Oh, Mas Loro Suweni. Nek ampun dangu-dangu lho, Gus. Wis mengko kuwi urusan. Nggih. Iki aku titip jaran ya. Dijagake aja nganti kena apa-apa. Jaga le. Nggih, moga-moga. Ayo.
wayang iki Romo mesti lenggah ning emper sisih kidul kono kae. Sinambi mersani oceh-ocehan sing dadi kelangenane. Ning nanging saiki wis ora. Aku wis ora iso weruh Romo lenggah kono meneh. Sweni, mbok yo wis. Aja kedelarung-delarung nggonmu mikirke Kanjeng Rama. Kowe rak yo ngerti to. Nek sing jenengane siji pesti, loro jodoh, lan telu tumibaning wahyu kuwi menungso tan ngarang. Menungso mung sak derma nglakoni. Sing paring pepesten kuwi Gusti kang akarya jagat. Iyo kakak. Iyo kakang Banunggal. Aku nedha nrimo. Kowe wis kelemene ngerti bab urip marang aku. Yo mung saiki kowe sing lagi ke taman. Mbok menawa mengko aku yo mesti bakal ke taman. Ngentos liramu kuwi banget nggonmu ngrasake sedane Kanjeng Rama. Kamangka kowe iki yo sing duweni kewajiban. Kowe iki sih nek nganti kebanget-banget nggonmu ngrasakake utawa menggalih kesedane ramamu ra ya ora becik. Iya kakang, aku ngerti. Ning tekan saiki atiku tetep ora trimo kakang. Aku ora trimo mergo ramaku setu disedani dening pawongan sing aku ora ngerti. Wis. Ning mbok ya kene to. Nyedak rene. Lha wong aku sowan bini kok lelungguh mingkur-mingkur. Ora kakang, aku kene wae kok. Kene to. Aku iki ora tega nek sliramu iki nangis nganti kaya mengkono. Sing wis ki mbok ya wis. Mula saiki wis to. Apa sing dadi karepku? Yos, ayo dilakoni bebarengan. Ora kakak. Ora aku kene wae. Pikiranku durung iso uwal saka setane Rama. Aku tetep arep males mindhake pawongan sing tegel nyetani ramaku. Wis. Rasa di males mungku sing males ben sing kuwasa. Tetep ora iso, kakang. Aku iki jan ora tega nek nganti nyawang sliramu kaya mengkono. Aku tetep arep goleki pawongan sing nyedani ramaku. Apa njur kowe wis ngerti sing nyedani ramamu kok terus kepenak arep males iki? Ya tekan seprene aku durung ngerti. Ning tetep aku arep goleki. Tetep aku arep goleki ngerti sapa sing nyedani ramaku. Jan nek mangkel ngono kuwi sansaya nambahi nggonku. Le tresno karo sliramu lho, Sweni. Wis tak ayo gek dibacutke nggone sambungan tresno antarane aku lawan kowe. Mengko nek kowe iki susah kaya mengkono ora ana sing nglipur. Ing atase ibumu ya wis sepuh. Aku nyuwun pangapura yuk, Kakang. Piye? Aku ora iso nglateni karepmu. Mergo aku wis duwe katresnan liya. Aku wis tresno marang Kang Mas Puguh, kakang. Puguh. Malahan, Sweni. Jane aku ki arep kondo bloko karo sliramu ning. Sliramu mengko. Aja ndak apa sing ora-ora. Arep kondo apa to, kakang? Kowe ngerti apa ora? Sopo sak temene sing
merjoyo ramamu yo Raden Haryo Panindih. Yo mesti wae aku kepengen ngerti. Wis bola bali aku kondo to Kakang. Yen aku kepengen ngerti sapa sing nyedani ramaku. Saperlu aku kudu males. Sweni. Ora liya sing nyedani ramamu kuwi yo keluarga ana katemunggungan kene. Keluarga nang katemunggungan. Isih mlebu keluarga. Kowe iki sik ngomong tenanan po piye to Kakang? Iki ki aku ki kondo bloko apa nyatane yen sing nyedani ramamu ki isih klebu keluarga no katemunggungan. Nek pancen kowe ngerti, enggal. Enggal kondo Kakang. Sopo sing nyedani ramaku? Ramamu disedani nganggo keris Kiai Rangkung. Iya. Iya bener. Sing nyedani ramamu kuwi yo kepengin duweni keris Kiai Rangkung sing nalika semono dititipake Kanjeng Ramamu sing nitipake Pangeran Benoko. Sak ngertiku pancen kaya ngono. Nanging banjur sopo? Sopo sing nyedani ramaku? Sopo Kakang? Ora liya yo Puguh. Kang Mas Puguh. Puguh mergo Puguh ra utawa Kanjeng Ramamu ra ora percaya ora sarujuk yen to kowe sambung tresna karo Puguh. Banjur Puguh nekat merjaya Ramamu Haryo Panindih. Namung ora terus yen to Ramamu Haryo Panindih kuwi wis ora ana utawa wis seda, banjur katresnanmu karo Puguh mengko iso di bacotake. Ning aku tetep ora ngandel yen sing nyedani ramaku kuwi Kang Mas Puguh. Sak ngertiku Kang Mas Puguh ora tahu tumindak Allah. Kuwi rak lahir utawa kowe mung mangerti ora ngerti ana sak mburine Puguh kepiye tumindake. Nek ning ngarepmu pancen yo ngono kae tembunge manis. Tembunge kaya iya-iya. Oh, ning sak nyatane ana mburi. Ayo kaya ngono kuwi nggone ngrayu arep iso urip karo kowe. Kandamu kuwi tenan Kakak. Loh, kok kowe ora percaya? Puguh kae ya ora duweni utawa ora niteni kebejikane wong liya. Ing ngatasé wiwit cilik digula wentah karo ramamu. Wiwit cilik diopeni, njaluk apa wae dituruti, banjur wis sawetara diopeni utawa wis rada dewasa arep sambung tresna karo kowe ora diparengake karo ramamu nekat diperjoyo. Kandamu kuwi kena tak percaya Kakang. Kowe iki kok ora percaya to kaya ngene iki mergo rasa tresnaku saking gedhene karo aku pamit silamu. Kakang. Ya. Yayi Dipati Tuban, sliramu Dimas Benowolan, panjenengan Paman Wilomarto. Iji, kulo. Tespi. Iji, Kak Mas. Sengojo pancen sliramu ndak dawuh supaya podo mlumpuk oneng kapengeranan iki. Pancen ono perkara kang bakal tak rembuk sambung marang anani rojo pati kasultanan Pajang. Awit kepiye wae paman Tumenggung Haryo Panindih wis gedhe labuh labete tumrap lestarining praja ing Pajang iki. Mula aku bakal mundut marang unjuk aturmu sambung marang perkoroku semanten kuwi panjenengan paman Kilomarto. Kang Mas Pangeran Pangiri. Piye di Mas? Mboten maiben. Menawi awakipun piyambak sami prihatos derek sedih awit sedanipun paman Tumenggung Haryo Panindih. Menapa dene kedah
paring panglipur dateng keluarga ageng ing Katemenggungan. Semanten lho Kang Mas, Rening menika sampun dados pepesthaning Gusti ngengakarya jagat. Paman Tumenggung Haryo Panindih kedah sedo. Prayoginipun inggih lajeng sami ngiklasaken. Mboten ngaten menika, Dimas. Sedanipun Paman Haryo Panindih menika ora wonten jalaranipun. Mila menawi kula kedah dipun larah rumiyin, mboten namung dipasrahaken dhateng pepesthen. Menapa inggih badhe kelampahan? Tiang sedo mboten sak limrahipun kok dipun kendelaken kemawon. Nggih mboten ngapa? Nggih. Bener ya. Kaya ngendikamu Yayi Dipati Tuban. Kang Mas Dipati Tuban mboten ateges kula badhe mambengi duwa keparengipun Kang Mas Dipati Tuban anggenipun badhe nelsih perkawis sedanipun Paman Tumenggung Haryo Panindih babar pisan mboten. Kersanipun ningrak mboten lajeng daya-daya rening keluarga ing Katemenggungan menika tasih sami sedih, tasih sami bingung menapa malih suweni mboten kendel anggenipun nangis mergi dipun tilar sedo tiyang sepuhipun. Menapa mboten prayogi awakipun piyambak menika sami ngerem-remi manahipun keluarga ing Katemenggungan, Kang Mas? Ngeten di Mas, perkawis Raja Pati menika sambet kalian kukum ing Kasultanan Pajang. Sok sinten kemawon ingkang damel pepejah kedah tampi pidana, kedah dipun teliti, dipun padosi menapa jalaranipun. Monggo sak ngertos kula Dimas Penowo. Nuwun sewu menika. Kula kedah matur blak-blakan. Sedanipun Paman Haryo Panindih mergi pusaka Kiai Rangkung. Monggo Kiai Rangkung menika kagungan dalem Dimas Pangeran Penowo. Nah, kuwi sing arep tak pundhutake priksa, Yai. Inggih. Apa bener? Atur Kang tak tompo sedane Paman Haryo Panindih jalaran tatu kena keris Kiai Rangkung. Inggih. Inggih, kula nglenggana Kang Mas Dipati Tuban, Kang Mas Pangeran Pangiri, nitik dhateng tatunipun sedanipun Paman Haryo Panindih. Lantaranipun ketaman pusaka Kiai Kiai Rangkung. Kula ngakeni menika. Nah, tak ngaten. Punaken iki mawon, Dimas. Nek ngono Dimas, kabeh para nayaka lan para kawula mesti padha ngembetake perkara iki marang sliramu Yayi Pangeran Beno. Lho, nuwun sewu Kanjeng Pangeran Pangiri lan Diko Kanjeng Adipati Tuban. Kepiye, Wilo Marto? Sampun ngantos lajeng panjenengan sami mujukaken kalian Kanjeng Pangeran Beno. Milo kula piyambak ugi nekseni nalika semanten pusaka Kiai Rangkung menika saking Kanjeng Sultan Hadiwijaya pun paringaken Kanjeng Pangeran Benowo. Namung pusaka Kiai Rangkung menika sampun dipun titipaken kalian Tumenggung Haryo Panindih. Senajan pejahipun Haryo Panindih menika saking Kiai Rangkung, nanging kula ugi gadahi panduki bilih ing nyedani menika dede Kanjeng Pangeran Benowo. Kowe iki matur mergo kowe abdi kinasihe Dimas Pangeran Benowo apa matur tenan, eh? Mboten mergi kula menika jalaran abdinipun Kanjeng Pangeran Benowo, nanging mila mboten pinanggih nalar menawi Kanjeng Pangeran Benowo kok lajeng nyedani Tumenggung Haryo Panindih. Awit Haryo Panindih menika abdi kinasihipun Kanjeng Pangeran Benowo ugi mboten kelampahan Kanjeng Adipati. Paman Milomart. Injih Kanjeng Pangeran Pangiri. Menawi mila saestu pusaka Kiai Rangkung dipun titipaken dumateng Paman Haryo Panindih lan sak mangke wonten kedadosan ngaten, Dimas Benowo iye lepat. Kados pundi kemawon, para sentana menika mboten mangertos menawi pusaka menika mapan wonten ing Katemenggungan.
milo saemper lan nomo sampun trep menawi kulo ugiyayi dipati Tuban lan puro sentono sanesipun kagungan pandakmu menawi Dimas Pangeran Benowo kembet perkawis meniko awit badhe kados pundi kemawon pusaka Kiai Rangkung meniko kagunganipun Yayi Pangeran Benowo. Kang Mas Pangeran Pangiri, Kang Mas Adipati Tuban, menawi panjenengan kekalih nglepataken dhateng kula, kula dipunanggep kembet awit sedanipun Paman Tumenggung Harya Panindih. Inggih. Mboten menapa-menapa. Awit keris Kiai Rangkung menika mila gadhan kula peparingipun Kanjeng Rama. Ning Kiai Rangkung menika sampun lo titipaken dhateng suwargi Paman Tumenggung Harya Panindih. Mboten badhe kelampah. Pamrih kula menapa menawi kula mentala nyedani dhateng Paman Tumenggung Harya Panindih. Menika saestu, Kang Mas. Nuwun sewu, Dimas. Nggih. Sinaosa mekaten Dimas kedah tanggel jawab. Jalaran Kiai Rangkung menika mila kagunganipun Dimas Pangeran Benowo. Menika sepisan. Kapinggalipun. Pusaka menika paring dalem Rama Sultan Hadiwijaya dhateng nandalem. Kenging menapa? Dipun sukakaken tiyang sanes. Kula ngertos Harya Panindih mila abdi panjenengan kinasih. Nanging nomo limboten limrah. Boten limrah, Dimas. Menawi nandalem nitipaken Kiai Rangkung dhateng Harya Panindih. Menika ing kaping kali. Kaping tigalipun, Kang Mas. Piye, Yayi Dipati Tuban. Mila nomo boten kelampahan. Menawi Dimas Benowo nyedani Paman Harya Panindih. Nah. Menawi dipun petang mawi nalar. Nanging, Kang Mas. Sinten ngertos? Sinten ngertos? Perkawis menika mila sengadi dipun damel dening tiang-tiang Mataram mliginipun Panembahan Senopati inggih Danang Sutawijaya kangge ngedukumbo kula saha panjenengan dalem piyambak. Dening yang pungkasan kula ugi gadah pandugi Dimas Benowo menika tresna dhateng Panembahan Senopati. Sinten ngertos piyambakipun inggih badhe damel ringkihipun pajang biyantu Panembahan Senopati. Lho mangke rumiyin Kang Mas Dipati Tuban. Panjenengan sujana dhateng kula. Kula saged nampi ning perkawis menika sampun lajeng ngembet dhateng Kang Mas Danang Sutawijaya. Ingkang sampun lenggah tentrem wonten ing Mataram. Kula mesthiaken perkawis menika Kang Mas Danang Sutawijaya mboten kembet dhateng lampahan menika. Mangke rumiyin, Mas. Inggih. Kula matur ngaten menika wonten landhesanipun. Menapa landhesanipun? Wiwit rumiyin Dimas tansah belani ngabe loring pasar. Nalika Mataram damel beteng, Dimas belani. Nalika Panembahan Senopati mboten sowan, Dimas ugi belani. Menapa aneh menawi kula ndak wonten dalem gendusa angkuk kalian Panembahan Senopati? Mangke rumiyin. Wis. Kang Mas Danang Sutawijaya menika mboten bedanipun panjenengan. Menapa dene Kang Mas Pangeran Pangiri? Menapa kula lepat? Yai. Menawi kula tresna dhateng Kang Mas Danang Sutawijaya? Yayi Beno. Ih. Ayo kan, lenggah. Yeah. Orang ana gunane aku lan sliramu padha padudon ngrembug barang sing durung cetha. Ngrembug perkara sing durung cetha. Apa meneh menawa perkara iki nganti kapireng dening Rama Sultan Hadiwijaya. Saya mimbui ribeting penggali Rama Sultan. Manah kula menawa bentar, Kang Mas. Coba itu, kula tadi mundut preso Wilamarta. Nalika dipunutus dening Rama Sultan Manggi Sutawijaya. Anggenipun manggi malah namung wonten wiara kala numpak kuda. Mboten purun mandhap saking titianipun. Menapa ngaten menika mboten nama jarak wani dhateng Kanjeng Rama Sultan. Iya. Injih. Iya. Anging perkawis menika sampun ngantos ngombro-ombro. Pun dalem sewu Kanjeng Pangeran Pangiri so panjenengan Kanjeng Adipati Tuban. Terus pundi, Paman? Ing baken perkawis menika ngupadi Kiai Rangkung ing sak menika sampun wonten tanganipun tiyang sanes. Awit Kiai Rangkung menika pusaka ing ampuh. Meneng ngantos menika dipun cepeng tiyang ing tumindak sesongaran menika saya mbebayani. Nggih. Menawi ingat sak menika kula nyuwun tanggel jawabipun
Dimas Pangeran Benu. Benu. Iye. Supaya sliramu ora kembet lan resik saka perkara iki. Sliramu kudu bisa budidaya. Supaya bisa nyekel wong kang nyedani Paman Haryo Panindi. Lan sapa kamane dusta Kris Kiai Rangkung saka ing katemenggungan. Kuwi sliramu ra bisa wal saka perkara iki, eh? Perkawis menika ing badhe kula aturaken kaliyan panjenengan Kang Mas Pangeran Pangiri menapa dene Kang Mas Adipati Tuban. Rening Kiai Rangkung menika gadhan kula. Mongko sedanipun Paman Tumenggung Haryo Panindi jalaran Kris Kiai Rangkung ingkang sak menika dereng kantenan dhateng pundi papan dunungipun. Kula sagai. Kula ingkang tanggel jawab. Kula ingkang pados lacak. Sinten ingkang kumawani nyedani Paman Tumenggung Haryo Panindi. Sampun, kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit tuh. Sajak kagol penggalipun Dimas Beno. Kersanipun kaya ora duga aku. Kados pundi paman pun terlampan kados ngaten. Bentak sirah beda pemanggih para nayaka sentana wonten ing Pajang. Iki perkawis benten pemanggih menika limrah. Namung kemawon sak menika para putra-putra ing Pajang. Iki kedahipun sami rukun. Sak menika monggo sesarengan sami madosi pusaka Kyai Rangkung. Mila menika tanggal jawipun Kanjeng Pangeran Beno. Ih. Ndika kula suwun supados sabiyantu bekasipun Dimas Pangeran Beno. Iki sendika ngestakaken. Ayo Dimas Dipati Tuban. Monggo. Monggo, Kak. Iki. Kap semanten Sutresno Budoyo atur giaran Ketoprak Mataram ingkang dipuntindakaken dening keluarga Ketoprak Mataram RRI Ngayogyakarta ingkang sampun kepareng aturaken lampahan Kris Kiai Rangkung. Ing wusana sugeng pepisahan pinanggih malih wonten ing giaran candhakipun. Nuwun.